angin-angin mangidit milir arum-arum lumerang Banjaran Sari alun tata lenggaira risang marta tameng dasih misuda antana aras sinuwun panjenengan sampun kepareng merepeki dhateng ing abdi. Kula nungsung werta menapa sinuwun Prabu sampun saged pikantuk sarana murih ingkang putra. Ibaratipun lari nandhang sakit saged pikantuk sarana ingkang jalari waluya nirmala ingkang putra Ndara kula timur. Kakang Semar, kula ndadekno sumurupmu katemben aku nampa rawuh pukulune Wang Jagat Giripati. Dalah. Dados panjenenganipun Sinuhun Prabu kepanggih kalian Sang Hyang Bathara Guru Kakang Semar Badranayaya. Bareng aku didangu, aku matur blaka, aku waleh lamun tak rewangi nglebur lagu njalak peningal njajah desa Milangkori. Ora ana liya ingkang tak sedya kejaba mung nedya golek sarana murih putraku tumuli bisa lerem. Ora kaya wingi-wingi anggone anggung tansah rewel angel nggone ngleremke. Lajeng saking keparengipun Sang Hyang Bathara Guru wonten dawuh ing kados pundi? Kakang Semar jejering wong tuwa keketeking jantung wong tuwa karo anak kuwi prasasat ana sambunge. Nggih.
bareng aku wis nampa dawuh pangandikane Kuluniwang Jagatnata diparingi sesupe, dipun paringi sesupe. Iya Kakang Semar. Lajeng wujudipun utawi naminipun menapa? Miturut pangandikane Kuluniwang Jagatnata. Sesupe iku aran Mustika Prajapati. Mustika Prajapati Kakang Semariya. Wah, nggih. Kula terus dadi kelingan. Nek Bathara Guru maringke Mustika Prajapati dhateng panjenengan dalem Gusti kula ingkang sinuwun niku kena dienggo titikan lan kena dienggo pratandha menawi Kang Putra ngakir tembe badhe dados satriya ingkang linangkung, badhe dados satriya ingkang pinunjul, satriya ingkang persasat dados jagoning para dewa, dados utusaning adil brasta reretuning jagat gelah-gelahing bumi. Kakang Semariya mapan pangandikane Kuluniwang Jagatnata uga mengkono. Yen mengkono Kakang Semar prisa apa ingkang dadi kersaning para Jawata lan apa ingkang dadi maknane Mustika Prajapati. Nggih. Ana perkara ingkang dumados wonten ing kayangan ingkang kena dienggo nyandra para Jawata. Kepiye Kakang Semar? Ing kayangan menika sakathahing Jawata menika temtu wonten mustikanipun. Nek tetungguling para Jawata cetha Sanghyang Bathara Guru, merga Sanghyang Bathara Guru niku nampa wewenang dawuh pangandikane Pukulun Sanghyang Padawenang. Sanghyang Padawenang paring dawuh kalih Sudarma kula tiyang asepuh kula Kanjeng Rama Pukulun Sanghyang Tunggal. Sanghyang Tunggal kedah manukma dados setunggal kaliyan adhi kula Manikmaya. Iya Kakang. Manikmaya kedah saged nurunaken wiji luhur para putra-putrane Sanghyang Manikmaya niku menang dadi pancering para kawula ingkang trah tumerah wonten sumebar wonten lumahing bumi kureping langit. Bathara Sambu kudu nurunke darah Ngawirya. Mekaten ugi Bathara Brahma, Bathara Bayu, Indra. Sak panunggalanipun ugi Bathara Wisnu kedah nurunaken wiji luhur supados merbawani jagat lan gadhahi kewajiban rumeksa tentrem rahayuning bawana. Kakang Semar Badranaya iya. Lah sambung rapete Mustika Prajapati ingkang dipun paringaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika minangka dados candrane Sanghyang Bathara Wisnu. Bathara Wisnu niku dewa pamonging Wirutama. Bathara Wisnu niku kewajibane memayu hayuning bawana, memasuh malaning bumi. Dadi jagat nek ora tentrem niku kudu dadi kewajibane Bathara Wisnu mamrih supaya jagat pulih tata titi tentrem. Pun mangtiteni mawon. Arepa wong niku kuat dikaya ngapa ning nek ora bisa gawe ketentreman. Saya-saya bakal ngubak-ubak banyu bening. Mang percaya. Kena perbawaning Bathara Wisnu glimpang ora gantalan wektu. Kakang Semariya. Prajapati candrane Bathara Wisnu isih ana malih ingkang kanggo nyandra tetungguling Jawata ingkang linuwih. Kuwi apa Kakang Semar? Ingkang disebut Candra Catur Lokapala. Niku magayutan karo dewa papat.
lamun to makarti kudu makarti hayu tegese bisa gawe tentrem lan mulyaning triloka. Kakang Semar yen mengkono aku kaya rumangsa bungah krungu pangandikane Kakang Semar. Kakang Semar mbok menawa isih akeh simpenan-simpenan ingkang nalika semana dumadi ana ing kayangan isih gumawang ana jatining pengangen-angen moringgal ngendika Kakang Semar supaya aku bisa ngrambyang kahananing kayangan. Sesuk mawon kula nek ndongeng sing akeh-akeh. Niku ana lakone dhewe. Pun sak madya mawon. Tumrape sing ora seneng ngrungokke wong crita, malah judeg nek krungu wong crita kesuwen. Wis gek wadbut ngoten. Ning wong karep kula niku sing jenengane barang sing wis kependhem-kependhem ki nek ora diopeni sapa sing kober. Ayo gampangane upamane ana 1000 ya kudu raketang siji ya ana sing kober. Wong ya ora butuh golek alem ning butuh mareming ati. Iya Kakang Semar. Merga bab kawruhe wong niku dhewe-dhewe. Kula perkara niki ngerti. Wong liya durung prisa ning perkara liyane kanca liya prisa kula urung ngerti. Ha jane ngoten niku ora kok pinter kae, pepak kae mboten. Kakang Semar Badrana ya. Lah nek pancen Mustika Prajapati dipun menapa sampun dipun tampi daya-daya kondur perlunipun ingkang putra tumuli kados dene pikantuk waluyan. Ora usah perlu kuwatir Kakang Semar. Lah pripun? Jalaran sakwise Mustika Prajapati dumunung ana ing tanganku ingkang tak rasake kahananing Ayodya kaya wis tentrem, momonganmu bendaramu timur uga wis bisa lerem. Ladalah. Syukur bejo sewu nek ngoten. Wah, kula nderek bingah sinuwun, kula nggih nderek remen sinuwun. Wah, syukur sinuwun menawi ingkang putra sampun saged lerem anggenipun rewel. Iya nala Garing Petruk Bagong. Ya yen mengkono aja dadi pengantu-antune diajeng Dewi Sukasalya. Ayo enggal aku dherekno kunduraning Ayodya Kakang Semar. Monggo sinuwun lajeng kula dherekaken. Nala Garing Petruk Bagong aja nganti keri gawe. Suwi kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Monggo Gus. Oh
Tata Katiwisaya kalono kalayat jagut mari ingkut-ringkut ngisis yunglir singa nabda ora pangling iki Dasarata kowe wis mangerti marang aku obabamu aku wis ngerti kowe merga duk rikala aku sak kanca nedya jarah rayah papan pertapane Begawan Wiswamitra kowe nyingkirke kanca ruwangku kepara akeh ingin padha temenganing pati aku ora nrimake perkara iki rene kowe kepethuk karo aku Dasarata nututa rimah-rimah kulit dagingmu swarga ginawe ayu bisa mateni Dasarata tandha yen to pancen buta ingkang digdaya sekti mandraguna kagian wus kokop getih sinuwun ana buta ngadang dalan nanging buta kuwi wis ngerti marang aku adalah gek jarene kapan lek kepethuk nalika aku gawe tentreming pertapan Cemara Sewu buta sak kancane ingkang nedya jarah rayah ana ing pertapan tak singkirke nanging isih ana ingkang urip siji loro antarane iki mau welah nek ngoten buta ingkang pengpengan merga kumawani jarah rayah teng pertapan Cemara Sewu Kakang Semariya lah kersane sinuwun dos pundi sejatine aku sithik gawe Rajapati nanging lamun to tak uja ora wurung ngrendet-ngrendeti nggonku mlaku lah nek ngoten ampun mandhek mayong rasaning ati ampun mangu-mangu raos sing penggalih dipun gugah kaprawiranipun diniati nyingkirke buta niku nek perlu dibuntar jemparing Notinang Karangabang akeh utang pati Ludira kang manyembur nyambur gagak rimang munyo bangun
eko siji duwe watak bumi kang gumingsir ana padang dudu rina ana peteng dudu wengi yaiku petenge ngantaka sigra den buntar jemparing satemah kaya katempuh prabawaning barat ageng ical musna sami saknalika raseksa ingkang rencana tindake Prabu Dasarata dilajengke tindake iya Kakang Semar rarasing areh sang nahenkung ing diah tan kapadaning sih garwanipun Kakang Diajeng Retna Dewati nuwun wonten pangendika sinuwun wis sawetara lawasipun Kakang lan Si Adi lelidang ana sak pinggiring kali Ganggo nanging gumun rasaning penggalihku lha kok durung ana tandha-tandha tekaning pitulung saka ngersaning Hyang Widi tekaning rasa mulya ingkang wis sawetara diajab lan disuwun dening pun Kakang lan Si Adi inggih mbok menawi namung dereng kemawon sinuwun kedah nengko dumugi wahyaning mangsa kala ya muga-muga mengkono Yayi sinajan wektu dina iki durung katon durung tumeka apa ingkang tak suwun ana ngersaning para Jawata nanging muga-muga ganti wektu upamane wektu iki wektu awan mbok menawa mengko yen to wis rina gumanti ratri terus wis awan meneh
Lah kuwi tumuli tumeka apa ingkang dadi penyuwunmu lan penyuwunipun Kakang. Ora ana liya kejaba mung bisa entuk serana kepiye serananipun Kakang lan Siadi duwe tedhak turun inggih. Lan awit saka gempunging ati sinajan to dudu bayi ingkang tak wijekke dhewe. Dudu bayi saka turasku. Nanging nek pancen iku tulus mulus saka peparinging Bathara ingkang murba masisa jagat bakal tak tampa kanthi bungah. Bakal tak gula wentrah. Ora mantra-mantra kuwi anak paribasan mbus kok ngendi sangkan-sangkane nanging tetep lahir batin tak aku anak. Inggih, semanten ugi kula sinuwun upaminipun kula kedah nampi pepasyaning Jawata nanging boten kanthi sarana kula ingkang mbobot piyambak utawi sanes kula ingkang nglairaken. Ewa semanten yen menika mulus peparingipun Bathara ingkang murba masisa jagat tanpa beda kaliyan niat paduka kersa paduka sinuwun jabang bayi menika ugi kula menapa badhe kula gula wentrah tuwin kula anggep dados anak kados ingkang kula lairaken piyambak sinuwun. Iya. Wah, ayu tenan Diajeng Retna Diwati. Jeneng para yayi penemune keplok karupun Kakang tegese rakit rembuke ora ana perkara ingkang merengkang dadi pepalanging sabda. Kula nuni nggih. Lah yen mengkono yayi kaya prayoga banget. Ayo. Gone ibarat wong gentur ketapa. Saya diukehi le maca-maca nyadong nugraning Bathara. Saya diukehi nggone mulyake asmaning Bathara ingkang murba masisa jagat supaya tukul kawelasaning Gusti ingkang bakal diparingke marang pun Kakang lan Siadi. Panutya ayutama ngambar aruming kusuma yen ngandika es munggigit ladi esemiangu jiwat kekalihnya sami ginem raras Gandharasa sami bawa raos wonten sak caketing lepen ganggo ora kaya wujuding Kendhaga Wreksa ingkang dipun kendhangaken dening Raden Gunawan Wibisana. Ing kasunyatanipun Kendhaga Wreksa menika isi punang jabang bayi atmajanipun Prabu Dasamuka patutan kalian kusumaning ayu Dewi Kanung Laras inggih ingkang kepareng kekasih Kanjeng Ratu Dewi Antari dipun kendhangaken pinesti keparenging Bathara kedah Prabu Dasarata tuwin kusumaning ayu Dewi Retna Diwati ingkang nampi kanugrahan menika mila dupi prisa wonten Kendhaga Wreksa ingkang kados dene ngelok-eloki Haglis Prabu Dasarata lukar busana ambyur wonten ing lepen gangga nututi lampahing Kendhaga Wreksa ingkang lembak-lembak kesangga banyuning tirta lepen gangga. Lho, mara nyanyi wis padhakno. Menika
menapa sinuwun monggo dipun tututi ya prayoga. Kendhaga Wreksa menika isinipun menapa sinuwun? Lah aku durung ngerti Diajeng. Merga pun Kakang Prisa ana Kendhaga Wreksa ingkang kendhang kentir bareng karo lakuning banyu Kali Gangga sumengkaning ati tak tututi ning pun Kakang durung buka, durung buka Kendhaga Wreksa iki. Prayogitipun pikak menapa isinipun sinuwun? Ya Diajeng Dewi Retna Dewadi. Gegancangan Prabu Janaka sigra mbuka Kendhaga Wreksa wau dupi sampun dipun bikak ketingal. Wujuding janur kuning ingkang teksih katon enggal endah warnane. Nanging ibu kageting penggalih dupi nyandak punang Kupatsinta saking sak sela-selaning nam-naman kala wau saged dipun tingali kaya wujudan ingkang dumunung wonten saklebetipun sigra binuka sigra denudari punang wujudan Kupatsinta gleger menapa bleger katon yen to wujuding jabang bayi putri Sulistya ing warna kagiat mulat kekalihipun. Pengendika ing adhawuh ora nyono babar pisan. Jebulisi jabang bayi putri senajan to isih bayi abang nanging wis katon gliwu-gliwu katon mencorong tejane. Kula nuwun inggih sinuwun Yayi. Apa kang dadi penuwunipun Kakang lan Siadi diudaneni dening Bathara? Aja nganti nyilih tangan. Prayoga jeneng para yayi ingkang tak aturi ngregem luwih dhisik jabang bayi iki prayoga pondhongen. Kula nuwun inggih sendika ngestokaken dawuh sinuwun.
Yayi cetha yen iki keparinging Bathara. Bathara paring panglipur marang pun Kakang lan Siadi. Inggih sinuwun. Lah saiki pun Kakang kepengin niliki angen-angen lan rasamu. Jeneng Sira Yayi sakwise mondhong jabang bayi iki. Banjur ketukulan rasa tresna karo bayi iki apa ya tetep sepi rasane ati. Jagat sinuwun dadosna kawuningan. Kula menika dados tiyang gesang wiwit alit engko kula lalados wonten ngarsa paduka. Inggih sampun makaping-kaping ngraosaken kabagyan kamulyan nanging boten kados sak gedhagan menika bingahing manah kula sinuwun. Wah, yen mengkono bisa kanggo tandha yekti yen pancen iki kabeh wis dikeparingke dening Bathara. Ya diajeng. Pun Kakang semono uga mespadake jabang bayi iki lah kok ternyuh tibur rasane ati banjur tukul rasa tresnaku karo jabang bayi iki ora montra-montra bayi le nemu nanging persasat kaya ingkang tak wijekke dhewe mekaten ugi kula salebet ing raos kula bayi menika kados kula ingkang nglairaken piyambak sinuwun ya syukur bejo sewu. Lah rening iki bayi saka sangkan-sangkan ora ngerti. Saka ngendi tibane wis dianggep wae iki peparinging Bathara. Mung bae bayi utawa bocah kuwi kudu duwe pusaka asma. Apa meneh bakal dadi puteraning Nari Ndra. Lajeng kersa paduka kados pundi? Rening jabang bayi kang dumunung ana juruning Kendhaga Werksa kuwi ana paribasan dikemuli nganggo wujuding klonthongan kupat ingkang kaprah dening para kawula disebut kupat Sinta. Muga sineksan apa sineksenan jagat saisine. Bayi putri iki bakal tak paringi pusaka asma Dewi Sinta. Prayogi sinuwun. Monggo sak sampunipun kula ngraosaken kabingahan ingkang tanpa upami. Boten prayogi menawi ingkang putra Dewi Sinta lajeng kedangon wonten ing papan ingkang kados mekaten. Kula mesakaken jerangenipun banter mangke mindak masuk angin ingkang putra sinuwun. Monggo lajeng dipun boyong kondur wonten ing negari Mantili. Ya diajeng. Ayo digelak lakune daya-daya prapta ana ing negara Mantili. Malah supaya bisa sengkut lakune. Nek perlu pun Kakang nedya nemoni sanak kadang pawong mitra mbok menawa ana ingkang duwe kereta utawa dukar supaya bisa dadi lantaran nderekke konduripun Kakang lan Siadi tumuju ning negara Ngayodya maupun negara Mantili. Kula nuning nggih monggo kula dherekaken sinuwun. Ayo nggih putraku Dewi Sinta tak boyong ana ing negara Mantili yo nggih.
manguwuh peksi manyura sawung keluru amelungi wancine wis gagatenjang ayo rowang amur wani neteping wajib pira manembah kang maha suci mrih yuwana kang pinanggih Pomo wekas ing wangkaki ayo sira kendhat teteki punika warnanipun Prabu Dasamuka ingkang bangunaken tapa wonten pucaking gunung Gohkarna kados ingkang sampun dados prasetyanipun Prabu Dasamuka anggenipun tapa brata wonten pucaking gunung Gohkarna para kadang sentana boten dipun keparengaken jugaraken semadine sinajanto sakiwa tengening papan ingkang kinarya mbangunaken teki kethukulan glagah halang-halang namung kemawon tetep anggenipun mertapa datan kendhih datan saged dipun girigodha mawi perbawaning menapa kemawon kocapun nalika semanten ingkang saged njugaraken semadinipun Prabu Dasamuka tandyan kejawi namung mireng tangisipun jabang bayi mireng swanten bayi nangis lajeng geragapan raos ing panggalih jugar semadine Prabu Dasamuka mulat kiwa tengen datan ketingal nanging sinajanto saking katebian saking pucaking wukir mespadaken wonten lengkaing gunung ketingal sinajanto amung ketap-ketap alit nanging nitik wantasing cahya tuwin awit saking prabawaning daya permana ora mokal Prabu Dasamuka datan pangling menawi menika ingkang rayi Dyan Kuntawibisana ingkang wus mondhong jabang bayi adreng keparingipun Prabu Dasamuka daya-daya nyumurupi punang jabang bayi awet jroning penggalih sampun gadahi penyana sampun andugi menawi menika temtu ingkang putra ingkang nembe kewala lair saking guwa garbanipun ingkang garwa Dewi Kanung Laras jumangkah sigra tantoha tumurun saking pucaking gunung Gohkarna Jagana krungu swara bayi nangis wah ingkang ana lengkaing gunung Cetha adhiku Gunawan mbok menawa Gunawan gawa bayi ingkang lagi wae lairke karo Dyajeng Kanung Laras
Kene Gunawan inggih pengarang. Lubo Kang Prayoga inggih. Gunawan pun wonten pangendika Koko Prabu kowe tumeka ana lengkeng gunung Gokarna mondhong Jabang Bayi sejatine pun Kakang ora perlu mundhut prisa kuwi anake sapa keketeking jejantung lan keplasing ciptanipun Kakang wis bisa nggagapi yen to iki mesti putraku ingkang katemben dilairke dening Diajeng Dewi Kanung Laras. Iya apa ora? Koko Prabu waleh-waleh menapa? Mila leres mekaten menika ingkang putra ingkang katemben dipun lairaken Kang Mbok Dewi Kanung Laras. Inggih Kang Mbok Dewi Antari. Jagadewa Bathara nang podok dos pundi kok prabagenipun ngendika mboten cetha bayi kuwi lanang apa wadon Koko Prabu piye Gunawan wah mesti wedok nek upamane wedok aku arep lakon ngepek titising Widowati. Wo, Diajeng Dewi Widowati. Ya arep isih bayi abang. Tak anteni. Nganti kira-kira umurmu wis wangun lamun to ngladeni jejering priya. Aku tetep arep tak sabarke. Aduh, kepiye Gunawan gage aturna bayine wadon apa lanang? Koko Prabu, monggo kula aturi mresani piyambak. Menika ingkang putra ingkang nembe kemawon lair wonten ing Recabada miwah sampun kula sirami toya gege saengga sampun ketingal rencang otot bebayunipun. Ya. Nitik wantasing cahya bayi kuwi lanang karo wedok durung katon yen to agi sasen umure. Bukti nyatane lamun to aku mes padake kanthi cetha wewenteyan. Mara coba tak wes padakne putraku mijil kakung apa putri. Kula sumanggaken Koko Prabu. Kacarita Prabu Dasamuka sigera nyandak Purang Jabang Bayi dipun tingali kawontenanipun kejot Jolokepati raos sing panggalih kaworan duka yayasinipi dupi mulat ingkang putra mijil kakung Den Banteng sami saknalika anakku lanang apa wadon Bejakan lo, turun. Wah. Gunawan, pun wonten paring dawuh. Bayi lahir lanang dadak adoh-adoh kedarang-darang kok gawa mrene. Mengku karep apa kowe? Ora sudi aku momong bayi kuwi. Koko Prabu badhe kados pundi menika ingkang putra. Moh. Aku moh ngaku anak kuwi. Apa kowe lali karo prastyanipun Kakang sumpahipun Kakang?
nek bayi mijil putri tak pundhut garwa ning lek lanang dadi mungsuhku. Mula wektu dina iki nek pancen kok colok-colokke kok congol-congolke kok suwanke ana ngersaripun Kakang tak tampa ning minangka dadi mungsuh. Kula sumanggaken ngersa paduka kok Prabu. Nanging menapa inggih boten badhe kagungan raos kami welasen kalian lare menika ora sudi aku melasi bocahku. Tetep bocah kuwi dadi mungsuhku. Rene wis tok jepke ana ngarepanku. Durung lega rasane atiku yen durung kejur luluh. Jabang bayi iki turun. Ah! Ajur padamu. Ah! Raden Megananda inggih sang jabang bayi dipun sikara dening Prabu Dasamuka, dipun banting, dipun idak, dipun jotos ewa semanten boten babak bucik kulitipun. Kepara lajeng dipun buncang dawah tebih. Pocapan nalika semanten pinesti keparenging Bathara kapinujon Sang Hyang Bathara Indra katemben anganglang bawana niti prisa kawontenaning Triloka. Prisa menapa kumlehanging jabang bayi sigra den saut sami saknalika. Jangkaning Jawata ingkang kudu dumadi pancen yekti rinasa kaya datan bisa kinaya ngapa durung bisa digambarke luwih dhisik. Ora jeneng mukal Dasamuka ora tanggap karo perkara iki. Ya Gunawan, ya mung tujune kowe nggelar kawicaksanan. Dasamuka ngemohi bocah iki. Nanging aku duwe kapitayan. Dasamuka bakal iring lan gelem ngakoni bocah iki lamun to bocah iki bisa ngalahke kadigdayane utawa kekuwatane Dasamuka. Ya. Jabang bayi iki nedya tak paringi daya kekuwatan ingkang linuwih. Supaya bisa ngimbangi kekuwatane Dasamuka lan reh ning jabang bayi iki dumunung ana tanganku aku ingkang angayomi. Mula kanggo pengeling-eling jabang bayi iki bakal tak paringi pusaka asma Raden Indrajit merga wis tau diregem dening Sang Hyang Bathara Indra lan dadi satriya ingkang kasektene lan kekuwatane ditampa awit saka peparinge Sang Hyang Bathara Indra. Muga lestari
kowe aran Raden Indrajit. Kulun kula nyaosaken pangabekti kunjuk iya Dasamuka ulun tarima panjenengan tumurun saking kayangan menapa sebabipun momong piyambak lho mengko dhisik ora kok ulun ki momong kuwi ora ngertos kula menawi momong piyambak Ibu Betari wonten pundi kok pukulun ingkang momong. Mengko tak paringi prisa. Iki sejatine dudu putra ulun, dudu Atmaja ulun. Kula kados disamunate semerep lare menika. Ning rak dereng saged wicantenan menika, dereng saged ngendikan. Durung yoming lagi awit nyelen roti Ger wis ingkang lerem bae ora sah perlu mikir sing werna-werna ya rengeng-rengeng ya kena engko dilongkas Ingkang dipun kersakaken menapa Bu Kulun? Apa kowe pangling yen to iki sejatine ingkang dipondhong karo Gunawan Kadang Wunom mau. Wah. Yen ngaten menika anakipun Yayi Dewi Kanung Laras. Iya, putrane Kanung Laras rak padha wae putramu. Ah, mboten. Mboten sudi kula ngaku anak niku. Kepara Kanung Laras niku pamane pancen Kanung Laras niku nggone nggerbini wijine saking kula mesti laire nggih putri ning nek laire kakung mesti wijine sanes menapa senes saking kula lho kok dadi kaya ngono iki dadi penemu nggih penemu kula ngaten nek wijine saking kula mesti laire putri ning niki nyatane laire kakung niku senes tedak turun kula ngapunten wonten sambung rapete kalih sinten Mbuh karo sing ngendang, mbuh karo sing ngegom, kula ora ngerti. Aja sembrono. Iki putramu. Wah, mboten Bu Kulun. Lah wong cetha iki dilairke dening Dewi Antari kok kowe ora ngakoni iki kepiye? Nggih, pancen tata lair kula jane ya ngakoni nek niku anake diajeng Dewi Antari, iya diajeng Kanung Laras. Padha karo anak kula. Ning rening kula pun sumpah prastya, nek bayi lahir lanang tetep dadi mungsuh kula. Tetep iki kok anggap mungsuh. Inggih. Durung lega nek durung mateni jabang bayi iki. Nggih, pancen ajeng kula jur kula luluh pukulun. Nek upama jabang bayi iki iso ngalahke kekuatanmu. Lho, nek bayi iki iso ngalahke kekuatanmu, tangeh. Sedeng kula niki paribasan jalma mara keplayu buta gila mungsuh kalih kula napa malih ming bayi wingi sore sengara nek saged ngasorke kadigdayane Dasamuka nek pancen bayi niki kekuatane iso ngimbangi Dasamuka kula trima kalah bayi niki ajeng kula aku dadi anak kula rila lahir tur sing batin kula ngaku anak kalih bocah niki lah nek mengkono anggepen iki dadi jagone para Jawata. Enggal paten ana legane ati. Lenggah prayogi, mari kula sirnakaken kula.
Ah. Penjuat gulung. Ah. Ah. Den banting, den jotos, ewas mantun datan babak, datan bucik, pun dawai, landeping siung pengapit, kocapo. Sinareng jabang bayi wungsal wangsul, dipun tamani mami perbawaning siung ingkang mapa wisa. Anyarengi jabang bayi dipun caketaken wonten tutukipun Prabu Dasamuka. Kumelawe tangane jabang bayi nyampe pilingane Prabu Dasamuka geblak sami sanalika Prabu Dasamuka. Tiban siung pengapit pedhot gulumu minggat nyawamu. Ah! Aduh mati aku. Gatining carita jenang Selawader kali sesonderan ngapuranta yen wonten lepat kawula kados pundi pukulun kadang kula gladran wis ora perlu kuwatir nedya tak sidikara karben pulih daya kekuatane Dasamuka. Dasamuka tangiya tak pulihke otot bebayumu. Ah! Kepiye Dasamuka? Kowe ngakoni apa ora? Inggih pukulun. Semerpet panon kula. Bayi wingi sore. Tangane epek-epeke nyampe pilinganku kaya bodhem wesi. Aduh. Linu kabeh untuku. Nek ngono wis rumangsa kalah. Nggih. Bayi niki kasunyatane iso ngimbangi kekuatan kula. Perkara wingi-wingi kula gelo ora sida entuk anak wadon ning niki nyatane duwe anak lanang ning kadigdayane linuwih, kekuatane linuwih. Nggih, purun kula ngaku anak niki awit kekuatane linuwih pukulun. Yen mengkono syukur bagya sewu tetepo lestari bocah iki dadi putramu jer pancen iki putramu pribadi. Inggih pukulun matur sembah nuwun. Nanging rening mau ora kenyono-nyono bayi iki ku mlehang saka ing Dirgantara banjur bisa tak tampani. Mongko aku ora ngerti ki anake sapa jenenge sapa. Banjur wis kebacut tak paringi pusaka asma. Sinten pukulun? Raden Indrajit. Wah, inggih. Nggih, kula sumanggaaken Indrajit. Tegese Indrajit kuwi Bathara Indra ingkang peparing nugraha. Wah, inggih. Inggih matur sembah nuwun.
Gunawan, kon wonten pangandika ngadhawuh Koko Prabu. Kowe wis paring tetenger pusaka asma apa durung karo anakku iki? Nuwun sewu Koko Prabu. Sinaosa dereng nyuwun palilahipun Koko Prabu, nanging jer Koko Prabu rikala badhe bidal tumuju wonten ing Wukir Goh Karna nalika semanten sampun pasrah dhateng ing rayi menawi jabang bayi mijil kakung kula dipun paringi kamardikan supados paring pusaka asma mila ingkang putra duk rikala lair badhe dipun sirami Dewa Saraya kedadak wonten mega ingkang ngayomi mila saking bingung raos sing manah kula lare menika kula sukani tetenger pusaka asma Raden Megananda. Wah, ya aku seneng, Wah. Indrajit Megananda, Megananda ya Indrajit. Wah. Anakku, anakku, anak lanang. Wah. Anak lanang. Iki daya kekuwatane linuwih ora urung dadi jatining rasa pemarem tumrap aku. Anak lanang. Engko ora malah gila nek to kudang ngono iki. Wah, anakku lanang gliwu-gliwu kaya golek kencana. Seneng rasamu. Nggih, kula pun bungah rasane. Merga senajan isih bocah ning kekuatane linuwih. Wah. Anak lanang, anak lanang, anak lanang. Anak lanang tak domo-domo. Alah bocah kok yo ngerti ngono. Wis. Oh, Indrajit, Indrajit. Ya wis Lestari mongen dosa muka, ulun ngayangan. Nggih, nderekaken kaluhuran. Gunawan, pun wonten paring dawuh. Aku lega, seneng pikirku duwe anak lanang sinajan to kepiye wae. Gelaning ati wis bisa sakwetara rada ilang saka telenging pengangen-angen mergo anakku digdaya. Inggih. Ayo. Putra ponakanmu bareng-bareng dikanthi lumebu kondur ning negara Ngalengka Diraja. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Badhe lajeng kemawon tindakipun. Ora usah nganggo tayungan. Nah tayungan ki sapa wong tayungan ki sing disingkirke ku wong elek. Mongko aku karo kowe enggal-enggal kudu bali ana ing negara Ngalengka. Ayo agelis digelak lakune. Monggo Koko Prabu. Dene mengko nek kira-kira pancen ana dom sumuruping banyu ingkang nedya gawe kisruh wengkon Ngalengka kowe ingkang tak keparke ntelorongke tumbak dawa iki Stika. Ayo Indrajit Megananda. Dawuh timbalane Koko Prabu, para kadang lan para abdi kabeh para kawula dikeparengke melu seneng-seneng nggone Koko Prabu nedya nggelar upacara ujub syukur kunjuk ngersaning Bathara ing Murba Masesa jagat saisine. Ayo kabeh para punggawa, kabeh para kawula dikeparengke nyaket
ana ing teratak pagelaran nekseni syukuran ingkang digelar dening Koko Prabu Dasamuka. Ambyuk sami saknalika sanggya para kawula nyaketi upacara syukuran ingkang dipun gelar dening Prabu Dasamuka. Purnaning carita laire Sinta muga dadi sarana tentreming jagat saisine. Sari-sari pati ning lelakon muga mbabar daya linuwih tuwin tumurune kanugrahan dhateng sanak padang pawong mitra ingkang lenggah wonten ing Tenaji sakukubanipun. Mugi mbabar tentrem rahayu kang tinemu. Suka syukur awit karsaning Bathara.